para Pandhawa ya kowe mau arep bendung Kali Serayu. Yen to para Pandhawa klakon bendung Kali Serayu, panguripane para Pandhawa subur makmur. Ora ana liya ya kowe mau sing kewirangan para Kurawa. Piye amriye ya kowe mau para dulur-dulurmu Pandhawa. Ora klakon sembada bendung Kali Serayu. Yen to para Kurawa Pandhawa isa bendung Kali Serayu kukuh bakuh madhep mantep para Pandhawa besok perang Bratayuda Pandhawa menang Kurawa kalah pramila mula kang saka mangkono he ketatna Wadyabala ngombyongi Narendra saka sabrang gempur para Pandhawa dimen ora klakon bendung Kali Serayu. Lajeng bidal bincang punapa waman waliken sarungmu ya nggir. Natapa bendhis pisan dandan ping loro kumpul ping telu bodol sedika ngestake dawuh waman. Sang Patih Sigra Hanata paring nyawiji kumala Damyak gumregut lampahe Pinarung drapyak watang abeke ku malar ngebeki sorak ing gumuruh. Ayo budal. Yo. Hey,